ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ya sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben. Pun iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Wong wedok ya enak lho, Nang. Wis suwe. Ayo muni apa? Wis suwe kok. Wis tau lah. Tau ya ndak tak dudohke kok. Iya. Ndang kowe ngincangake alis piye, Dang? Iya, masa ngene. Kok malah medeni ngono, Nang? Lah iya, aku ya mare ndak tahu ngerti, ndak tahu roh. Ora tahu nyawang Pak ya. Sen, tangklet Pak Sen, Pak. Ah tekon iki cara didudohi piye lah ngematke wong ndak roh kok. Ngincangake alis ki alise munggah siji. Heeh, munggah siji. Ora sak matane. Aja telapak matamu. Aja godolanan to, Mak. Aja telapak. Lah wong kuwi nek godolanan senenge ra jamak-jamak kok malah. Kuwi ki nek cara tawon dilangin tupe terus godolanan. Iya. Sampeyan iki lho ajar iki ya apa kok ya iso sesideman barang. Wong niku nggih anu napa nyetel teng YouTube niku lho, Pak. Oh. Ya iso nggih, Pak. Sing Bocah marah kaya ngene iki iso ndudul YouTube barang lho. sing marah ya dirimu no kok. Rasudi. Nek le marahi sapa? Mbak Retno Licungpe niku. Diwarahi apa? Apa disukani gembolan kok punan. Oh, ya wis syukur nek iso nonton. Lho, Nggih. nonton YouTube iki sampean napa ndelok napa? Sing delok apa, Nang? Niku nek kula Nggih, kacamata. Oh. Guyu malahan. Wis tampani. Ya, tanganmu maju. Nah, nggih. Oh, nggih. Sto jangan kuatir sayang. Sangane pira, Nang? Lho, ora cenanangan to. Ora liwat undak-undakan barang. Lah, nabrak sego. Oh iya senengane bebeda. Pritenan nang tasih Aku mau mampir nang putrane Mas Joko Klentheng. Oh iya. Malah minggat. Ah iya. Aku terus ngelekar ning ngarepan kae, dipoto, dilebokke Facebook. Ya wis ora apa-apa, makarang ya sedulur dalang iki. Nek guyon mesti sok-sok keladuk ning dadi lan akrabe. Lah iya pancen bener, sembah nuwun. Ya. Ayo karo ngaturke tetembangan. Ya. Alon-alon maton kelakon ya, Nger. Ya. Oh nggih, menika ugi wonten Nawala. Ya, asalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun sing rawuh iki Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Ketua DPRD beserta anggota yang hadir, Forum Koordinator Pimpinan Daerah Kabupaten Ngawi, Forum Pembina Kecamatan Pak Camat se-Kabupaten Ngawi, pengurus DPC PDIP Kabupaten Ngawi, pengurus anak cabang PDIP se-Kabupaten Ngawi, Kepala Desa se-Kabupaten Ngawi, warga masyarakat yang hadir. Yo. Gi seneng meneh. Nggih, sembah nuwun katur dhumateng Bu Limbuk sak rombongan. Serat menika saking kula Bapak Suwarno lan sedaya grup Blantik wonten Ngawi. Dalu punika kula badhe nyuwun gending pepiling mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paringi kesehatan. Amin. Matur sembah nuwun. Ya. Ana neh ora wis. Habis no. Ya. Diaturake monggo pepiling bawane sapa mengko pepiling iki apike bareng kok nok ya men kompak ning bawane diurutke wae. Oh iya saka mepet awake dhewe iki Mbak Lia ya Mbak Aprilia Mbak Cumpe ya sinden kok jenenge Cumpe karo Mbak Iin Mbak kabeh pokoke komplit tekan mrono. Ya. Monggo diaturake. Wiwit Mbak Aprilia iki piyai saka Magetan. Ya. Monggo. Neno. Ya. Rukun Islam. Digedhekke mike. Dilus-lus. Iki lho puterane iki lho. Menone. Ya. Kang lima niki
Ya, stop. Gentenan, ndak ora aku manan doan. Ya. Neno, neno. Kating ndakno Neno. mrengpa rasa sama Neno, neno. aja pada ditinggalke Neno, gejejere Mbak Iin. Ya. rukun Islamku niku Beda suarane, beda power men. Ya. Nek Mbak Aprilia, Mbak Comba iki powere lirih. Oh, sinden sing ra tau omongan. Heeh. Nek Mbak Iin kuwi mesti wong desa, sebabe suarane seru, mesti anggere prei terus minggu sae mrit kae. Ayo. Kromyang raya. Iya. Ya. Neno. pindah dari niki Pak Durung apa-apa kok wis pindah. Teneh ra sida. sahadate Kang angka siji. Ya. Ayo jejere Mbak Tatin. Ya. Mau pas pembukaan limbukan mau kok ya sing dipilih sing lemu-lemu to. Panggunge oyak e. Heeh. Nggo joget megal-megal kene iki iso mak yuk-yuk waduh. Ya ora apa-apa. Mangga. Kang angka loro salat Dene kang telu jejere Mbak Neti. Ya. Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso Terus Bu Pras, ya sing neng nggon tikungan. Ayo, tikungan piye? Kae pas nggon tikungan sinden. Ayo, cilik dhewe. kapat nyakat Ping 5 ngibadah haji. Ya, jejere Mbak Ayu di terakhir dirampungke terus kur mlebu pepilingno. Ya, monggo, ya. Rukun Islam sampurna. Ya, monggo, Cok, pepiling dados. La ilaha illallah
jangkepe Rayogane ditambah solas-solase Ojo sembrono iku perintah agama Nyelingono ning donya mung sedelo Sabar lan telaten pasrah sing kuwasa Yen bareng desa munggah suwarga ya saka sapa mak saka Bapak Suwarna ya lan sedaya grup Blantik wonten Ngawi ya nyuwun lagu pepeling wis diaturake nak ya ape iki mau iya wong iki ngelingake awak dhewe supaya manembah marang ngersaning Gusti ya pancen ngono ya mak ya ayo dibacutake ya ana sing kepareng nyuwun sesideman nah diaturake dhisik ya sapa sing kepareng nyekar jumeneng Mbak Compe ya Mbak Compe ya ayo jumeneng Mbak malah kena apa mripate klebon idep no iya Spote, Pak. Spote ya. Spote ca TikTok ya mangga sepati ya sithik wae wong ya wonge cendhek kok. Iya. Nggih. Ya iki. Ikan metune SpongeBob. Apa? Lagune SpongeBob iki, Pak. Lah ya ora apa-apa wong sampean ya mung kaya sabun kaya ngono to. Iya. PS4. PS4 ya apa? Paguyuban sinden 150 cm. Iya. Dadi cendhik banget ya, Mak. Iki ana pirang-pirang iki none tak jejer apik iki kok. Iya. Kae malah 120 cm. Iya. Sing endi? Sing nggon tikungan kae endi, Pak? Ha iya, wong wis wonge cendhik ning tikungan ha ya ora. Heeh. Mbak Compe. Ya, jenenge asmane Mbak Compe. Iya. Asli saka daleme ngendi to, Mbak kowe iki? Aslinya dari kota Purwodadi, Pak. Purwodadi, Jawa Tengah. Iya. Waduh, basa Indonesia. Iya, Purwodadi kok basa Indonesia. Ya ora apa. Purwodadi kota loh, Pak. Kota. Kota piye? Ya Purwodadi itu kan perkotaan. Ya ora ya kono ya. Kotane nek omahmu mesti pelosok, mbok yakin. Yaitu dari Simpang 5 itu Mengitan terus, Pak. Iki ketoke wong modern ning jane isih kecampuran desa no. Dadi itu Simpang 5 Mengitan. Iya. Terus omahmu sebelah ngendi? Tuh masuk Kecamatan Wirosari. Oh. Terus ada enggo-enggoan itu anu, Pak. Ke kanan. Ada enggo-enggoan ke kanan. Deket Bledug kuwu, Pak. Oh. Objek wisata Bledug kuwu, Pak. Heeh, sing kae lho ono suarane mak gludak-gluduk nyembur lumpur itu ya? Iya. Oh. Penghasil uyah rosok, Pak. Penghasil apa? Uyah rosok. Oh, alah mula ket mau ambune kok terasi tok. Heeh, ya ora apa-apa. Mbak Compe, ya. Ini ada yang minta, engko ndak dikira ora iso basa Indonesia. Ini ada yang minta lagu Sesindeman. Coba ditembangkan. Ya. Wah, lah ini ada Mas Nanang Tunanetra itu kalau nggak dicakkan itu ya. Siapa? Nanang Tunanetra. Oh ya, ora apa-apa. Nanang Tunanetra. Ya, iki sing Ayo buat gawe, Le. mesake ora aja di. Ya, kene. Tapi sesuk sangoni raketang 50 ngono lho, Pak. Tak wah nek aku nek nyangoni kuwi malah akeh. Mula sregep nusul aku. Iya. Ya nggo penggayutan ora apa-apa. Iki ya penyandang disabilitas no. Ya. Diutamakan, Pak, disabilitas. Heeh, penyandang disabilitas ning gelelenge ra jamak-jamak. Lho. Aja tok beda to. Mesake ora. Wong dedeg piadeke ya padha ngono kok. Ayo dikak anu wenehi mic. Ya. Ya. Iki lho. Malah gedek-gedek. Ndak ngonone puweteng
Apa? Buatan enten siaran ulang pun. Nggih, sampean kok ya tekan kene lho Mas Anang. Nggih, saderenge sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Sehat Pak nggih. Sehat. Nggih. Ya kula niku aku ngewebut numpak sepeda motor ki ambak ngantos peh. Saestu, Pak. Masa numpak motor? Bah numpak motor kula playokne 80 niku, Pak. Wong ngene iki apike di apa jenenge? Dikasihani apa dikeplak sirahe no. Boto, kula nek sing nganu panjenengan pokoke manut. Manut pripun sampean niku wong cetha ora weruh kok numpak motor. Lah arane mboten semerep tapi nek kalih tiang ayu-ayu niku nggih awas niku lho eleke, Pak. Sampean? Nggih. Ah coba sakniki nek sampean ngerti wong ayu, Mbak Cumpe iki bentuke piye? Ya lemu apa kuru apa sedengan? Ya nek Mbak Jumpe niku nek didek sami kalih kula tapi awake nggih sedengan to, Pak. Waduh ya cacat. Penang apa? Lah soalnya kan satu hati to, Pak nek kalih kula. Wah. Ah, raimu. Kaya ngono wi. Wah, ngelena pangendamu tak aji jaran goyang kok kanthi lara aku lho. Apa iso? Liar goyang e piye? Apa iso? Aku nek ngenekke wong wedoki mayar lho aku. Piye nek goyang piye Tak jajal? Al-Fatihah ping 40 karo tak tirakati mesti kenek lho. Mesti kantil. Aduh gayane kok ya. Heeh. Mas nak sampean asline wau dugi mriki numpak napa? Niki takon tenanan ora diwangsuli sembrono. Nitih sepeda motor kalih rencang kula. Oh, ora ngono sampean sampean mesti bonceng. Wah, nek kula gonceng niku jurusane akhirat niku Pak sing mesti, Pak. Sampean iki boncengke apa bonceng? Nah, nek kula sing mesti nggih digonceng niku. Nah, ya syukur muni kok mlaku 80 kaya weru-weru wae. Wong tak takoni speedometer bentuke kaya ngopo rung karuan dong kok. Iso muni mlaku 80 ki speedometer bentuke kaya ngopo? Nggih kados kula niku lho. Anjen cah ngeyel. Heeh. Dibawani Mas. Nggih. Nang, ya. Kula ngampil catetane Waranggana nek. Wah. Ora ngaca ora ngilo. Lho, lele ngaca ki piye wong ngedope ndak mekan. Ndak murah kok ngaca ki. Mas aku. Pakai tanya, catatannya. Wah, apa ke tulisan cuwilik Sing mbok cilik? delok malah dodo nang. Ora, cuwilik cilik iku lho. Metame jebang bayi ya Allah. Wetengmu kebun. Engko kaya aku malah kacau. Wiwitane. Wah, suarane lho. Nggih ngapunten lho Pak, ngeten iki nggih tasih ajar, Pak. Saestu wae. Kula mboten saged napa-napa. Iya. Ki arep posok wuta ki tetep ketoke kecemplung neraka ketoke iki. Mergane sombonge iki lho. Mboten lho Pak. Asalahe kok kowe omonganmu kemetak tenan lho. Nek carane Yojo iki kemetak. Lah nek mboten ngeten kula jeng napa nek mboten garapi jenengan ngeten iki. Ah iya. Handerek Handerek sang peke. Oh, wah. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Getih. Aku nang Yojokono ya kerep lho ngedeke penyandang disabilitas ngene iki ya. Piyai poke sing wuta-wuta. Ya ning do demenake. Ya, lagi iki aku ketemu wong ora weruh kok glelek. Iya. Wong ngeten iki nggih karepe tok, Pak. Cara dinyatakne mboten saged nek wong kados kula ngeten. Lah gene kok mau nyekel HP barang ki apa weruh sampe? Ya pripun to wong niku kula kan balesi niku lho. Apa? Kula kan mantun tumbas pulsa lan niku kan kula sampe niku geger kalih sing sadian pulsa niku lho. Lah mergane apa? Lah wong kula tumbas regine sak menten kula sukani arta sak menten. Lah nomor kula disuwun tapi tirosipun mlebet mboten krasa niku, Pak. Apane? Ya tirose pulsane pun mlebet lah tapi mboten krasa nggih mboten beto barang niku kula, Pak.
Nek sing jeneng tuku pulsa ku ora nggawa barang, mlebune ya ora krasa mlebu ning HP sampean kok. Lho lah dadi niku lek tumbas napa-napa niku lek beto barang beto anu niku mboten lho Pak tibake. Oh, ayo sampean ki wis ora weruh goblok. Nggih kula jane padha goblok kok. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir dening pabrike Pak Kundang kara ketemu aku sore. Ya, tak jak ngopi. Bar nyeruput kopi gayane muni. Wah, Pak mak biar. Sing mak biar ki apane? Nek perkawis niku kula nggih ngenapa ngantos mripat kula ajenge diculek kalih rencang kula nggih perkawis niku. Amargane Peh bar ngombe kopi niku piar mripat sapa wadang ndeloke nang rene tak culek ngoten. Sakne. Kula ajenge dijak gelut kok. mesti Mripate Nanang niku asline kesipiten kok, Pak. Heh? Kesipiten ngoten lho. Oh kuwi yo ngece ora. Sipit Ora banget. sangece. Turunan Cina nggih ya. Kowe nek rabi karo cumpe anak-anak Kurawa lho tenan. Oh ngoten. Wah, tamang. Maksud loh. Oh saya sudah tahu ya. Adustarata iki ora weruh tadi. Nggih. Anak-anak Kurawa. Dustarata kok cilik, ireng pisan. Heeh, urung sing penting kasih hati to. Ini lak ndak roh kasih hati diri. Lah. Brakan ngono Nanang. Iya, titenono. Wis tak aku mbok apake wis manut. Pokoke tak pate kae ping 40 ora golek aku jeluk aku. Iya. Golek meh bacok kowe ya ya. Sing wis ya jelas golek wong nagih hutang kok. So, Lali to tekan ndi? ora gak lali. Swara permono ning wasis ngongro. Iki nek kowe esuk nek nembang diganti cakepane. Napa? Mata kurang permono. Oh, pun kok ditukane sing gamel lagu lho. Allah. Pak niki live streaming lho, Pak. Niki mungkin ditukane kalih sing ngripto lho, Kawa Pak. Mbah Sukron. Lah nggih to. Aku tak matur aja kuwatir. Iya. Nek sing nyanyi awakmu ora apa-apa nah. Men khusus kowe kok Pun mata ngoten to. kurang permono ning nek omong Allah. Walah. Astagfirullah ya Allah. Kayak ngene kaya urip aku ini. Malah ngelokke awake dhewe. Lah nggih to. Lah pengen mati po. Ora sego beras enak kok. Iya. Wong wedok ya enak lho Nang. Wis suwe. Ayo muni Suwe, apa? Pak. Wis suwe kok. Wis tau lah. Tau ya ndak tak dudohke kok. Iya. Angungrung marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis. Ndang kowe ngincangake alis piye, Dang? Ya, mosok ngene. Kok malah medeni ngono, Nang? Lah ya, aku ya mare ndak tahu ngerti, ndak tahu roh. Ora tahu Teko nyawang Pak ya. Seno, tangklet Pak Seno, Pak. Ah tekon iki cara diduduhi piye lah ngematke wong ndak roh kok. Ngincangake alis ki alise munggah siji. Heeh, munggah siji. Ora sak matane. Aja telapak matamu. Aja gudulanan to, Mak. Aja telapak Lah wong kuwi nek matamu. gudulanan senenge ra jamak-jamak kok malah. Kuwi ki nek cara tawon dilangin tupe terus gudulanan. Iya. Yo. Pritenan Terus tresno Ya. sesidengan.
ning kene joget ya, Nang. Oh, oke. Gantian, kok tenang. Luwih becik patenono timbang Enak. liwat kincanging alismu kurang kehanglan Nadyan bocah gunung kadukohan yerimku jiwa ragaku kok kurung kehormatan mabrum rukun ngarep Ya. urip ana kutha gedhe Gincanging alismu kuwasa hanglandang rasane atiku nadyan wis king serius aku isih mampu ngladeni
urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa wae nadyan sesithik nuwun sesideman sampun katur Pak Seno. Sampeyan iki lho ajar iki ya apa kok ya iso sesideman barang. Wong niku nggih anu napa nyetel teng YouTube niku lho Pak. Oh. Ya iso nggih Pak. Sing bocah marah kaya ngene iki iso ndudul YouTube barang lho. sing marah ya dirimu no kok. Rasudi. Nek le marahi sapa? Mbak Retnoli Cungpe niku. Dimarahi apa? Apa disukani gembolan kok punan. Oh, ya wis syukur nek iso nonton. Lho. Nggih. Nonton YouTube iki sampean napa ndelok napa? Sing ndelok apa nang? Niku nek kula niku muni nonton niku damel variasi, Pak. Oh. Dadi adate nek teng YouTube niku nonton. Nek teng YouTube ngrungokke mengke teng radio lah. Ya itu maksudnya Pak. Lah lek yang YouTube iki kudune adate nonton. Lah lek aku muni ngrungokne YouTube ngono kok ndak diguyu wong. Heeh, ben ketok nek mripate weruh ya. Padahal ya ora roh tenan. Nyanang tak sangoni nya. Waduh. Wis. Kok nyanyi ngono tok entuk sangu Pak. Ya ora apa-apa kok ya, nya. Nggih. Tuku kacamata. Oh. Guyu malahan. Wis tampani. Ya, tanganmu maju. Nah, nggih. Oh, nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh. Renang. Tenang ae engko dirimu tak gonceng ngoten. Sto jangan kuatir sayang. Sangane pira nang? Oh, rahasia. Masa aku gak bokei. Oh, tenang engko nanti tak kasih sayang. Raimu. Ya Mbak Cumpe ya ora tok kei tenan to. Kula sukani mungkin. Oh iya, aja lali lho. Mboten kok lali. Sadèrènge anu Pak Seno. Apa? Kula ajenge tangklet kalih warga mriki mboten enten sing pados tiket swarga kados jenengan. Piye maksude? Oh, mboten anu to, Pak. Piye maksude? Pados tiket swarga kados jenengan niku wau lho. Mumpung tiket swarga tasik buka lho. Nyawer kok piye? Oh, kok digenahne to, Pak? Maksude kok nyawer no piye? Kula enggokne kaya jenengan blesne pripun? Mbok wong ki rasa dadak tok tedeng aling-aling. Iya. Nek sampean nyuwun niki Gojek kok, Pak. Piyai kene iki rasa nyawer kowe wis jurusan swarga kabeh. Wah, semerep kula nek percaya nek warga mriki wong Pak Bupatine barang nggih bagus sak Pak Wakil Bupatine, Pak Lurahe kok percaya nek kula. Kok bagus iki kowe weruh apa piye? Oh, ketok melo-melo niku. Bali nggone. Nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh, Mas Nanang. Lho, ora cenanangan to. Ora liwat undak-undakan barang. Lah, nabrak sego. Oh iya senengane bebeda. Ora eneng sego kok nabrak sego. Kuwi ngarepmu iki dus-dusan. Demeken. Kuwi lho ngarepmu kuwi lho. Ngeyel ora. Domongi kok kotak-kotak kaya ngono. Salon kontrol. Nek dikira dus-dusan mbok menawa gelem ngletak barang. Iya, aja disembranani mangke. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Nyuwun gending kutut bawani ingkang nyekar Mbak Ayu. Mugi Pak Seno tetep sehat mawon. Gending menika kagem penggemar budaya Jawi saking Bapak sapa iki? Haji Daswiyono. Ya, penggemar berat streaming YouTube setiap hari tak pernah absen. Yo ya. Matur sembah nuwun saking Sukamara Magetan. Oh ya, matur suwun, Mak. Engko anu jeneng iki kutut manggung diaturake saiki apa engko no? Sing jeneng Kilurah Gareng, Kilurah Petruk, Kilurah Bagong wis metu ket sore. Ketoke mengko gara-gara ya ming disaruki tok, Mak. Oh ya, nek ngono diaturake saiki ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Men dinggo anu jeneng iki tombo jampi sayah para lenggah. Ya, ora masalah. Ya, diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya, ki eneng sing nyuwun saking Magetan. Oh ya, Mbak Ayu Purwalestari. Nyuwun
Kutut Manggung. Ya. Nggih, Pak. Heeh. Kula ten mriki napa ten riku? Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Ya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Ya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih, Pak nggih. Ah iya aku ya ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok, no, wis ora. Ah, mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Ya. Aduh. Ya ora imbang ketok ngono nek ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho nek wong ora imbang ki ra ale mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake Kutut Manggung. Ya. Nggih. Lah niki mangke mbegogok ten mriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jeneng Kutut Manggung sing jeneng piyayi nembang iki kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ling ngrungokne Kutut Manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning Oh, ki neng meneh Nawala dari Laskar Ngawi. Semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya. Lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko mak. Keringan Anggung nyoma manas bocah iki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya, Yu. 2
kula 24, Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok no. Napa nek sing menep? Dadi aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya. Ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Bareng saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ya sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben, ya wis ben. Pun iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku yo. Ketek kung Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Ya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketekung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora cukup mic. Oh, tak kira. Mike tebih ten kono. Nggih. Ya. Mangga. Ketekung. Oh. Kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Heeh, ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Iki wis Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya. Jejere iki. Ya, kutut saka Yoja iki nak. Ya saka Kulon Progo. Ya. Mangga, Mbak. Ngandel ora. Hayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya seru. Marem. Terus coba ya apa? Ketekung. Wah nggo lomba jos. Kong. Sip. Ya. Cukup. Yo jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Wedu ya. Ya. Kutut kok. Piye to? Ora apa-apa, kutut kok semono nek plangkringane ora glugu ora kuat. Iya. Wah. Ya. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak kudu. Kutut kok ireng. Ayo. Kong. Ya. Sip. Ya, yo jejere iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Kong. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere, ya. Kong. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Oh, wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda Sri Monggo
mangga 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 ala mangga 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 neno neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. Ya, mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno. Ya. Sare ya bebek ketut manggung jaluk ngombe. Riciane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. Kritenan nang tasih